Apa wis blidem Nokiani salam spesial buat para manis ke para wina lovers. Ya you happy awan awan bagus Taiwan apa was Kiani sayang bos dosa nok Indri dari anak singgah Hongkong salah disewoti bener disalahi sayang apa wis blidem napa was Kiani Bundariana bos Hongkong Bundariana singgah Hongkong urip serba salah lanjut nambah lara demen kalah karo demen napa was Kiani singanani Taiwan wong lemon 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 napa was Kiani sayang Bunda Triana sayang Bunda Triana jiwa sabar sedih tutup kenal karena sing rasa demen sirah rela badan batinnya digawe lara rela bos basreng bos basreng bos basreng bos basreng nangis nangis pura-pura senyum
paling eman